Era dalu ora gratisan. Iki kembali kok jalan gratis tenan aku malah. Apian aku tahu tuku papane gratis loro. Oh, dalu iki gratisan ya. Akhir tahu dan yang penting ini. Kita goreng sing enak lah. Yo, ora balenin neh ke. Mboten enak. Duh, omae. Sakno ado-ado kodhongan kok. Nih, sak. Kira enak. Sini obayo. Lah tapi yo aja selawe can sing cilik ku yo 10.000 ya Mbak ya. Nggih. Selamat tahu. Iso. Lek karwan sing tak mangan gede ku papan sing ngene rasane ku loro Mbak. Nek loro gak enak rasane. Oh, kok kira bali piro 2.000. Aku lek segini iki macaran krungu, Mbak. Pacaran. Ya ning kok suwe kok ora nih murah tidak murah-murah kok. Malah tak. Sing iki pirano bro ngene iki ya 20.000. Lha iku 50 iki. Wong kono to? Nang kono sing kuwi sing nang kene iki kok iso. Gunamu iki piye? Montongnya wah. Lo ada. Sopo nang akhir aku. Lo sudo jarene. Aja bos wae teman-teman lek bro. Gak lek anyep cek enak ya kae. Ora tekan ngomah iki buka. Jajal, Mbak. Mela enak Mbak buka kabeh. Manis merah. Manis tapi kan pahit gitu. Jas ta. Bukan apa sih? Mau. Mana di kono? Nyabel nang pahit. Aku gak patut sih. Lah, masa aku tak semangat. Ya enggak. Ya senengan. Kalau malah. Piye tester? Yo sampai. Dua iki. Nggih. Sik sik. Dua orang tuh. Ngawur. Tunggu besok. Tulisane. Aku wani garansi besok. Sang buka jam itu pojok. Mas 8 iki apa? Pas. Mas 8 itu. Bele. Kilo paling. 4,8 kilo paling. Duriannya gede-gede guys. Ini kayak gak turu apa mas? Buka terus? Sampai jam? 24 jam, Mbak. Oh 24 jam. 26 jam malah. Delok to lingkar bodo kene wis kondian bakule kok iso. Ini 110.000. Yo. Ini menang-menang direkam no. Lek lingkar Bojonegoro iki tibake. Pelanggan aku biasa manong kene admine. Kulkas ngono iso. Kulkas isinya? Buka, Mbak. Oh. Wah. Durian kabeh. Kene Mas aja enak tapangane Mas. Gitu. Enak lho ya. Gak enak. Gak enak. Durian kabeh guys. Bayar to bulan dari enak. Api wis to. Itu gratisan kok. Oke guys, Kene iki garansi ya. tinggal kita bayar dulu ya guys. Cium duriannya guys. Ini langsung aja guys di daerah Bojonegoro ya guys. Durian mangga. Ya. Makasih guys. Monggo ya.